Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Zuhair bin Harb, haddatsana Umar bin Yunus al-Hanafi, haddatsana Ikrimah bin Ammar. Qala haddatsani Abu Katsir, qala haddatsani Abu Hurairah, qala. Qala dawuh sapa Abu Hurairah, kunna qu'udan haula Rasulillah. Kunna ana kita para sahabat iku kuudani padha lungguh-lungguh, padha santai-santai haula Rasulillah, ana ing sekelilinge Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana iku sertane kita Abu Bakar, jadi termasuk di antara kita ma'ana iku sertane kita Abu Bakar utawi Abu Bakar wa Umar lan Umar. Fi nafarin ing dalem siji kelompok sahabat. Faqama mangko jumeneng atau berdiri sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limbaini adhurina saking antarane tengah-tengah kita. Fa'abto mongko ora langsung balik sapa Kanjeng Nabi, maksudnya ilang utawa tertunda sapa Nabi, tertunda kembalinya alena ing atase kita. Wa khashina lan kuwatir sapa kita ayyuk tatoa ing yen to den culik sapa Nabi dunana tanpa pengetahuan kita. Wa fazina lan kaget sapa kita. Jadi zaman itu zaman perang, jadi ditakutkan Rasulullah hilangnya itu karena diculik. Fakumna mongko jumeneng kita. Fakuntu mongko ana sapa ingsun awalaman iku kawitane wong faji akang kaget sapa man. Fakharatu mongko goleki sapa ingsun abtaghi, fakharatu mongko metu sapa ingsun abtaghi hale goleki ingsun Rasulullah. Ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu sing nekani sapa ingsun haiton ing siji pager, siji pembatas lil Ansor kedue sahabat Ansor li Bani Najjar niku sahabat Ansor sing sangka Bani Najjar. Fadurtu mongko muter-muter sapa ingsun bihi ing khaitan lil Ansor, maksude pager iso dileboni. Ingsun muter-muter hal ajidu lahu baban, ana ta methuki sapa ingsun lahu kedue khait baban ing siji pintu. Falam ajid mongko ora entuk sapa ingsun. Faizan mongko nalikane mengkono ketika aku goleki pintu. Rabiun utawi ana rabi, ana kanal napa. Cara mriki napa parit iki lho. Kanal air napa? Kalen. Kalen, rabiun te karen, te kanal utawi cara mriko niku parit. Ya tkhulu kang mlebu apa kalen dijau fi khaiten ing dalem jerone tembok, jerone pager-pager kebun. Min bi'rin saking sumur kharijaten kang metu. Warobi iku aljabil iku kalen. Karena gak ada pintu anane kalen, Abu Hurairah lebu liwat kalen iku fah tafastu mongko mlebu sapa ingsun. Kok mlebu sing desa itu apa? Terobos. Apa elek lah terobos. Terobos apa? Brobos apa ingsun. Kama yahtafizu kaya oleh brobos apa asalaku apa musang apa semangan kopi luwak. Pada kaltu. Nek manusa wedan kopi bekase luwak malah larang. Daran edan ora gelem. Pada kaltu mongko mancing sapa ingsun ala Rasulillah. Ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, Nabi munteng jero kebon niku. Abu Hurairah ana ta utawi aljai Abu Hurairah apa iku Abu Hurairah maksudte halil jai Abu Hurairah faqala mengko dawuh sapa Nabi Abu Hurairah ana ta utawi sing teko iku Abu Hurairah faqultu mongko matur sapa ingsun na'am nggih ya Rasulullah kula Abu Hurairah qala dawuh sapa Nabi masanuka kowe ana apa kultu matur sapa ingsun kunta bena azhurina fa kumta fa aqta ta'alina niku kuntu kunta kentas-kuntas dan tenan. Kunta bena azurina fakum. Ya logikane iku. Ya kunta niku kunta jelas salah. Kunta wonten panjenengan ku bena azurina. Ora sampe lak mikir mus bagian mikir malah keliru. Kunta wonten panjenengan bena azurina ana antarane tengah-tengah kita. Fakum ta mongko ujug-ujug jumeneng panjenengan. Patok ta mongko terlambat kembali jenengan alena ing atase kita. Fakhosina mongko kuwatir kita antuk tato ayan to den culik panjenengan gunana tanpa kita. Fafazina mongko kaget kita. Fakuntu awalaman fazia. Mongko te ingsun kawitane wong sing kaget. Faate itu mongko nekani ingsun hadal haid ing ikilah kebon. Fahtafatu mongko mbrobos sapa ingsun kama tapi salaf satsau. Wa haula innas niki dawuhe kan Abu Hurairah. Utahi mengkono-mengkono manusa sahabat sing nderek jagongan sedanten iku warok iku ana mburi ingsun. Ini masih di luar pagar. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah tahe Abu Hurairah. Dan sampean roh ilmu sing asli tentang la ilaha illallah. Oh, jangan mubalek dosa. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah ya Abu Hurairah. Wa atani lan paring sapa Nabi ing ingsun alaihi ing sandal lorone Nabi. Kanjeng Nabi di seni. Wae Abu Hurairah dikek sandale loro. Ora roh ra jelas. Qala dawuh sapa Nabi, "Idhab bina'layya hataini." Idhab budalo sira ya Abu Hurairah bina'layya kelawan sandal loro ingsun hataini yo ikilah sandalku. Faman laqita min wara'i hadzal haid. Faman mongko te sapa wae laqita ketemu sira min wara'i hadzal haid yasyhadu alla ilaha illallah. Mustaiqinan hale yakin biha kelawan hadhil kalimah apa qalbuhu atine man fabasyirhu bil jannah. Mongko seneng-seneng sapa wong nyeneng-nyeneng sira ing man bil jannati lan swarga. Pokoke kon gawa sandal kon ngumumno nak mangkola la ilaha dakhala Allah jannah. Iki kan ngerti Kanjeng Nabi yo kadang aneh. Lan ana wali-wali aneh ana nabi ini. Wong ngumumno kalimat tauhid kok modale napa? Sandal. Aneh. Dadi jazab ilmu kuno. Fakana saya kira ana wong jazab mergo anggere wong ya aneh, kiai ini ya aneh, masyarakat ya aneh. Dhisik ku nak wong aneh ketara aneh mergo liyane umum. Saiki wong aneh ra ketara aneh, wong kabeh ya napa aneh. Fakana mongko ana sapa fakana awwalaman laqitu. Fakana mongko ana apa sakni ku awwalaman kawitane wong laqitu kang ketemu sapa ingsun Umaru Umar. Faqala mongko dawuh sapa Umar. Ma hatani na'lan ya Abu Hurairah, gua sandal maksud piye ya Abu Hurairah? Fakultu mongko matur ingsun hatani ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba'atsani bihi man laqitu yasyhadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyartuhu bil jannah. Iki sandale Kanjeng Nabi, aku nggih pengumuman wong sing maca syahadat yakin mlebu swarga. Umar gak ambil pusing. Fador pa mongko mukul sapa Umar jadi dua ta Umar. Kan sampean roh antara ulama mbek mubalig ku ben beda. Dadi wong sing duwe alil ngawur cara zaman Siti Umar jotos. Bena sajaya antarane dodok loro ingsun. Faqarartu mongko terjungkal ingsun isti kedue bokong ingsun, mesti nganti terjungkal. Jadi dijotos nganti napa? Terjungkal. Faqala mongko dawuh sapa Umar, irji ya Abu Hurairah. Kowe ora salah dengar, saya balik. Terus ini konfirmasi. Ayo balik. Tenan ta ora Kanjeng Nabi gawe keputusan ngene iku. Faraja'tu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ajastu mongko tumadang ingsun bukaan hale nangis. Balik ben nangis sing bar dijotos. Wis ngono waraqibani lan nututi ingsun sapa Umar Umar. Dadi didorong-dorong Umar dijunggung-junggungno. Faidan wa ala asari. Umar jebule melok ambek jinggungi kongguri. Ayo nang balik fase piye? Faqala li Rasulullah, malaka ya Abu Hurairah, kowe nangis ana apa? Nabi tenange. Qultu laki itu Umar, fa akhbartu billadhi ba'atsani bihi. Fa darba baina satya darbatan qaratul isti. Wah, gara-gara tugas jenengan kula dijotos Umar. Terus qala dawuh sapa Kanjeng Nabi irji, yo gak apa-apa bali. Berarti jotos malah kono balik. Faqala lahu Rasulullah, jebule Umar wonten mriku. Faqala lahu Rasulullah ya Umar, ma hamalaka ala ma fa'alta. Ma te opo kamala dorong apa ma ala ma fa'alta. Main pukul karep piye? Abu Hurairah tak kongkon aku nggih pengumuman kok kowe main pukul karep piye? Qala ya Rasulullah bi abi anta wa ummi, demi bapak ibu kula. Aba asta Abu Hurairah bina alaika malaki ya yasyhadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyarahu bil jannah. Apa betul jenengan ngutus Abu Hurairah nggih pengumuman nak wong sing ngendikan la ilaha illallah napa dakhalal jannah? Nabi kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, na'am yo. Yo aku sing ngongkon. Yo ngongkonku yo ngono tenan yo. Jare Sayyidina Umar kala dawuh sapa Sayyidina Umar fala tafal. Mbok nang ngongkon ampun ngoten. Ben sampean ro niki kate ulama ben ro sampean asal usul hadis mangkola la ilaha dakhalal jannah. Fa inni mongko sak temene ingsun akhsa iku kuwatir sapa ingsun ayat takilan nas. Ayat takilan yen to pasrah sapa anasu manusa alih ing atase kalimatul haq ta kalimatus syahadah. Fakhallihim ya'malun. Fakhalli mongko ngembarno sira, membiarkano sira Kanjeng Nabi ing wong akeh ya'maluna hale padha ngamal sapa anas. Maksudnya mbok biarkan manusia itu normal, ora usah duwe akidah-akidah sing rawan nyesatkan. Jadi Kanjeng Nabi kala Rasulullah fakhallihim yo ben ngono. Niki kula maca hadis kali. Hadatsana Ishaq bin Mansur akhbarana Ma'ad bin Hisam qol hadatsani Abi. Angkota qol hadatsana Anas bin Malik. Ana Nabi Allah wa Mu'ad bin Jabal radifuhu ala rafli. Pas Mu'ad niku goncek Kanjeng Nabi. Ini maksudnya unta sitok ditumpaki wong loro jenenge goncek. Qala dawu sapa Nabi ya Mu'ad qala labbaika Rasulullah wa sa'de qala ya Mu'ad qala labbaika Rasulullah wa sa'de qala ya Mu'ad qala labbaika Rasulullah wa sa'de qala ma min abdin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh illa harramahu wa 'alan nar. Kecuali Allah ngaramno mlebu neraka. Qala dawu sapa Mu'ad ya Rasulullah afala ukhbiru bihannas. Ana ta ora nyritakno ingsun biya kelan hadil kalimat to hadhihi tafsirah ni annas ing manusa fa tafsiru ben padha seneng sapa annas. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, idzan yatakil. Idzan nalikane mengkono yatakilu padha pasrah sapa annas. Lah niki fa akhbara mongko gawe cerita biha klan hadhil kalimat utawa biha dal hadis sapa Mu'adzun sapa sahabat Mu'ad inda mautihi nalikane matine Mu'ad oleh gawe hadis gawe cerita ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi, wedi dosa nyimpen ilmu. Ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi, ta'assuman krana wedi dosa kitmanul ilmi nyimpen ilmu. Niki kula terangno, kula sekali mukadimah. Niki hadis nggih kula bolak-balik yang diyakini ulama seluruh dunia ashahul kutub ba'dal Quran Bukhari napa. Kita sering dengar, entah itu mubalek, entah kiai, entah siapa saja, pokoknya dari mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Wonten sing nambahi mustaiqinan biha qalbuh napa mukhlison biha qalbuh. Artinya ada yang nambahi mustaiqinan biha qalbuh, sing atine yakin tenan, wonten sing mukhlison biha napa qalbuh, sing ikhlas tenan mesti dakhalal jannah. Bahkan ada hadis yang lebih ekstrim, yaitu zaman niku Abu Dzar sebagai seorang sahabat itu mensomasi. Ya Rasulullah wa in zana wa in saraka, senajan to ya tau gento tau nyolong. Nabi jawab ya, iya wa in zana wa in saraka, senajan to tau gento tau nyolong. Abu Dzar cek protes, mosok Nabi wa in zana wa in saraka, ya wa in zana wa in saraka. Sampai 3 kali. Kemudian sampai Nabi ngendikan, wes Abu Dzar kowe seneng ra seneng iku aku sing ngandani Jibril. Sampai istilah ning bahasa Arab wa in rahima anfu Abi Dzar. Oh, dua sari rong grumpung kandhani gak langsung muni ya jare Kanjeng Nabi. Lan kula termasuk kiai sing meyakini miso nu setengah sunah. Kaya Nabi wis sering miso nggih biasa. Lho nggih teng hadis biasa wae lak wae hak niku maknane nggih cilaka sira kaya. Nabi ku nak nerang sahabat gak paham-paham nggih ngendikane sakilat kaum cek siale mbok mbek anak kowe. Kok diterangno gak paham. Mbok Nabi ne Yogya dadi sopan kabeh. Adane artine orang biasa Nabi. Iki biasa miso iki biasa. Lah Nabi Ibrahim iki biasa miso. Uffil lakum wa lima ta'buduna. Uffil artine napa? Ya jancuk pokoke golongane ngono. Golongane wis koyo ngoten. Abu Dzar bantah terus dari Kanjeng Nabi, wa in rahima anfu Abu Dzar. Oh dasar Abu Dzar irunge grumpung ya. Irung coplok jare. Dari Abu Dzar wis coplok lah penting lega aku bantah. Nah ini nanti karena hal ini sensitif, saya nerangkan nanti 3 tahap. Satu dari formal riwayat ya. Dan ini harus sampean pegang, formal napa? Riwayat. Nomor 2 kemudian asal usul kenapa manusia segampang itu memahami mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus yang ketiga dari segi hakikat, hakikatul ilmi ya atau hakikatul maklum. Ya dari segi riwayat niki rungono ya. Dari segi riwayat itu tidak ada sebuah keputusan agama yang apapun objektifnya atau apapun benarnya tetap mengundang resiko. Ini mengundang apa? Resiko. Agama Islam itu kan identik dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jelas-jelas secara akurat, secara valid Abu Hurairah jelas-jelas didhawuhi Nabi kon nggih pengumuman, nggih pengumuman mangqala la ilaha illallah mustaiqinan biha qalbuh dakhalal wong sing nggih wong sing yakin la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Tapi ketika keputusan itu diumumkan oleh Umar, Abu Hurairah dijotos, nanti tiba. Karena Umar mikir, wong saiki apik gelem salat, gelem zakat, gelem sopan, dan kadang nak waras ya gelem sedekah, gelem apian, nyepuro kancane barang pokoke do waras. Tapi gara-gara minimalis paham la ilaha illallah. Itu kan wong terus iso agak zakat lah pokoke qala la ilaha illallah, medhit lah pokoke qala la ilaha illallah, gentol lah pokoke tetep qala la ilaha illallah. Sehingga dawuh Nabi begini oleh Umar dianggap bahaya. Karena Abu Hurairah jotos. Menawa kan Umar ya pinter. Jotos Abu Hurairah kan gak resiko, paling uteke sing salah paham. Dadi jotos ae. Bareng takon ning Kanjeng Nabi, "Napa betul ya Rasulullah engkau mengurus Abu Hurairah ngono?" Jare Kanjeng Nabi, "Yo, aku sing ngongkon." Abu Hurairah cerita, "Tapi kula dijotos ya Rasulullah." Akhirnya takok Umar, "Kok mbok jotos piye?" Itu bahaya sekali ya Rasulullah. Faqallihim ya malun, mbok biarkan manusia itu ngamal, ora usah jenengan ajari sing minimalisnya malah ruwet. Ternyata nek Kanjeng Nabi ngendikan faqallihim ya nak ngono aja ajarno. Jadi iki mubalig sing biasa ngomong ngono iku kudu tobat. Iku dhisik zaman Umar kafarohe dijotos. Dan perlu dicatat, Rasulullah sudah merevisi itu, tidak boleh diriwayatkan. Jadi nak riwayatno kudu sempurna kaya kula ngajinya nganti bar. Akhirnya Nabi kan nuruti Umar, fasal ya sudah, jangan apa, sebarluaskan, jangan publikasikan, jangan maklum. Nah, kalau nanti tangklit sarang, gak ngono, Gus. Umar jare sahabat kok wani Nabi ini, cangkemmu. Umar itu ya sahabat, tapi mertuane. Boyo ngaji ku mikir am niku. Ya Umar itu sahabat tapi apa? Mertuane. Ya mertuane ndani mantu sih. Gus, aku mau gawe guyon, aku yo gawe guyon. Jare sahabat kok wani Kanjeng Nabi ya Pak. Mantune apik, kandhane mertuane ya nurut, pasal ini. Ini dari segi apa? Riwayat. Riwayat absah yang diyakini sahih oleh ulama. Ini ku Bukhari napa? Muslim. Mbok takokno ulama Wahabi cek si Allah nggih ngakoni. Kalau Bukhari Muslim itu kitab sahih. Kemudian kedua riwayatnya Mu'adz. Ngene niku pas nate sak unta, sak tunggangan mbek Kanjeng Nabi dawuh seperti yang didhawuhno ning gone Abu Hurairah. Pokoke mangkola la ilaha iku haramahu wa alam, gak bakal mlebu neraka. Tapi ketika Mu'adz ini berbalik, nggih, kalau riwayatnya Mu'adz itu berbalik, artinya ketika Nabi ngendikan begitu, Mu'adz langsung senang. Ya Rasulullah, afala ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jadi Mu'adz langsung ingin supaya umat itu senang. Afala ubasyiru binnas. Ini kan berita baik, apa boleh saya umumkan? Jawab Kanjeng Nabi, idzan yatakiru. Aja umum nongko wong terus rapati ngamal, mau mentang-mentang tak ngula ilaha illallah. Ini perlu sampean catat. Akhirnya Mu'adz menceritakan hadis itu nunggu mau mati, sampai mata kelerek-kelerek. Iku lagi nyeritakno hadis iku. Jadi dianggap ilmu pamungkas. Ciri utama ilmu pamungkas itu dikakno nek wong ape mati ora digo pidato, paham gitu. Lho sampean ngerti, ini asli riwayat lho. Akhirnya Mu'adz mau kapundhut itu diceritakno hadis iku. Ta'assuman mergo wedi dosa kitmanun. Sehingga mulai angkatan sahabat tabi'in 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 ini nyeritakno hadis iki ngenteni meh mati, paham ya? Ora go modal tidak. Saiki mboten enten etika ngoten mboten enten. Sing pidato ya mergo ora paham. Aku yakin sing pidato ora tau maca hadis iki lengkap. Wong dene dhewe ya ngutip, sing ngrungokno ya tambah ora paham. Wis ora paham seneng mergo mlebu swarga murah, cocok akhir paham ya. Jadi ku asal usule. Tapi teks asli tentang jaminan mangqala la ilaha illallah dakhala jannah itu ngalami kayak begini. Ngalami dialog ilmiah, ngalami pertimbangan sebab akibat. Dan akan bahaya kalau manusia meyakini la ilaha illallah kemudian langsung dakhala jannah. Makanya Nabi disomasi Umar, faqallihim ya'malun. Jangan begitu ya Rasulullah, manusia biar saja. Enggak usah ngendikani begitu, mari enak-enakan. Enggak usah ngamal mergo mentang-mentang wis sekolah la ilaha illallah. Ya, itu dari segi riwayat. Akhirnya dari Nabi sampai tabi'in, tabi'in, sampai kita, riwayat itu sampai kita itu nunggu inda wautihi, yaitu kalau sudah mau mati baru diriwayatkan ke muridnya, ke anaknya. Begitu terus. Sampai zaman edan ini juga modal beda. Mulane kadang bener riwayat zaman akhiru kasirun khutoba'uhu qalilun ulama'uhu. Sing tukang pidato akeh, ulama emosi. Artinya apa? Agama yang sampai ke masyarakat itu kan yang versi mubaligh. Karena rata-rata ulama ora iso pidato, mergo ora lucu. Sing pidatone lucu laris, tapi cara menyebarkan agama mbok bener mbok ora tau sinau. Lah dina mlepuk ping 3 le sinau kapan? Paham? Dina kok pidato ping iku le mutolaah aku kapan? Gua mboten nate pengajian teko, mbok tampa kula ngundang pengajian iki mboten nate. Mun terkenal. Mboten nate. Tapi rata-rata sing diundang balik rata-rata nate ngaji kula, mesti kula nuwun tenan, ampun tenan. Nggih tujuan kula nggih sing khas ulama ben ulama. Ulama wis mulang ngaten iki ora usah pidato. Sing ngundang dosa. Paham? Ngundang dosa. Kula sering diundang tiyang tak omongi, kuwi aja gambar ulama-ulama kon pidato. Tapi ini ku Gus kersane wonten ulama sing pidato. Dosa. Ora niat ngaji ngene, gak gelem ya wis. Ulama gambar pidato ben pidato amun ngono. Tapi ya muga-muga tobat nak gawe ajaran salah. Jadi bahaya sekali. Makanya ini kembali itu tadi saya mengatakan dari segi riwayat ya. Asal usulnya hadis mangqala la ilaha illallah dakhala jannah. Ternyata Rasulullah itu disomasi Umar. Itu bahaya sekali ya Rasulullah kalau itu Dimaklumatkan, dipublikasikan. Nyatanya Nabi nuruti, فخلهم يعملون. Begitu juga ketika era Mu'ad, ketika Mu'ad minta supaya itu disebarluaskan oleh Nabi, ya jangan. Sehingga Mu'ad meriwayatkan itu nunggu عند موته تأثما karena takut كتمان العلم, meskipun gitu tetap diberitakan, tapi nunggu dekati mati. Dan cara memberitakan Mu'ad murni karena takut menyimpan ilmu. Kalau disimpan Mu'ad kan bahaya, ilmu itu tidak sampai ke tabiin, tidak sampai ke kita kan. Andai kan saat itu Mu'ad tidak menceri. Tapi kalau menceritakan secara berlebihan, secara arogansi, secara memanfaatkan, nanti juga menjadi Islam yang gento-gento, mergo mentang-mentang, wis modal لا إله إلا الله. Itu bahayanya kalau diceritakan secara ngawur, melahirkan Islam gento. Mentang-mentang من قال لا إله إلا الله. Tapi kalau tidak ada menceritakan sama sekali, ilmu ini hilang. Sehingga kita baca dua riwayat ini sudah sempurna. Riwayatnya tetap kita sampaikan, tapi sempurna. Termasuk pertimbangan فخلهم يعملون. Terus nomor dua, saya bicara dari segi syariat. Ini dari segi riwayat. Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar. Orang yang mendalami لا إله إلا الله secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, boh suluk, boh seloko, mbah kono pokoke. Orang yang memahami لا إله إلا الله secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini ruang tenan. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet, misalnya ngeten ya. Ketika kula maca ya diskusi ini udah perdebatannya Kalijogo mbek Jenar. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa, Kalijaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar. Daging kamu itu hanya onggokan daging. Nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis. Kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuat yang mbok sujud itu bentek. Mikir kan coba. Rugi ke sujud mbek bathuk mbek tangan. Jasad tem sampean entek. Ora ono sing crita kowe nak sujud mergo jasad tuh mau sampean dadi bang. Lah nak ngono sujud sing hakikat ora usah bathuk, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rohmu iku lho kon sujud mbek Pangeran. Nak sujud mbek fisik ku rugi, wong fisik sampean. Mikir kali itu. Wong bolak-balik Kalijogo ku mantan wali preman terus jadi debat pusing. Siti Jenar tau belajar tasawuf ning Irak. Yang jelas yang mulang gak sadar ora menangi. Wah, ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, لا إله إلا الله itu ya wahdatul wujud itu, إنا لله وإنا إليه. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni إنا لله وإنا إليه راجعون, saiki Ruhin wis mati. Mati itu balik ning Pengeran. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada. Cara ilmu hakikat dan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh-ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasade ruh. Tersiksa itu. Aku apa mangane kudu kerja piring Jepang, tersiksa roh. Adol roti mau tersiksa. Misalnya kiai pe mangan dadak kudu pidato 2 jam bareng, tersiksa. Roh kenapa? Tersiksa. Tersiksa. Mergo roh ora butuh mangan, ora butuh ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Lho, ini tenang ilmu ketawa ya bener. Lah kula boten. Zaman betul lho guru waras maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek, nggih. Waras secara hakikat. Kula niku umpama rasake sampean wis ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lalu ketika ada sekarang hikam, wong ra tau mukasyafah ra sah jadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah mukasyafah. Biar merasakan ilmu nopo ada. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan, sebelum sampean sampai secara musyahadah. Paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Dia roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad, dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam multi. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok Ruhin, akhirnya dia mangane kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat, roh gak butuh. Ya ora butuh Gunung Kidul barang, kan ora butuh rabi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nempel jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi, juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatil wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Roh sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik dari ono kerja dasinan, ono nggo proposal ruwet to, roh ku melok. Paham itu? Dadi roh ku napa melok ruwet. Lah roh ya tersiksa, aku ora butuh mangan, ya ora butuh proposal, bocah ngalor. Itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal, muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, "Kamu jangan nangisi saya ini mau pesta, saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya. Saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam yang rusak, yang fana. Alam yang fana. Harusnya roh saya itu di alam abadi, bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya." Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil ngono iku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatul wujud, kena Jawa, Yogya, Solo kok adanu jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono Ruhin, barang iki tak terangno detail. Dadi bathuk mesti iki nggo sujud kan niku sampeyan ilang. Dadi seksine ora ono cara teorine sinten Siti? Rugi kowe. Jadi ya kentur. Lah kali coba mantan preman jak debat terus ora ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah debat ilmiah ra iso. Premane kumat. Ya ta preman jak debat ilmi. Ngono ku model. Kali Joko ya ora salah, bisa Sayyidina Umar nggih ngoten. Soal Umar sahabat top, lha jak debat atau milih patenane ya Rasulullah. Gak iso dene jak ilmiah. Mantan preman pasar Ukaz terus jadi sahabat top. Debat yang milih mate. Ini wonten cerita wong Yahudi jaluk keputusan Nabi. Bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenan keputusane ngono dalam sengketa. Sengketa duniawi. Bariku takok ya Ali. "Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan tapi mamang cara kowe piye?" Ambek Ali dikai keputusan persis Kanjeng Nabi. Cek mamang meneh takok Umar. Takok Umar, "Aku mau sing gone Muhammad, sing gone Ali dikai keputusan kok mamang, Mar. Cara kowe piye? Urusan kowe." Entah ini. Entah dia mlebu dua Pak. Wong diputus Nabi ora mar. Waduh mati. Gawe. Mergo mantan apa? Cara mantan intelektual atau intelektual kan ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi. Ya, kan bareng cara Ali wis gak percaya wis kandhani. Ora percaya Ali tak ada. Lah ora apa pateni. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nek percaya ora gitu Yahudi Muslim. Nah, Ali wis Gus Dur. Lah Gus Dur ora beda piye tenang. Ali yen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses, sing niru Gus Dur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses, wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita dadi kiai wong pinter. Pak Yai santri ini pacaran. Wajar jangan ana cerita wedok. Wae ruwet. Terus malah dalil zinalina subuh syahwat minan. Piye pondok tanpa pelaturan. Paham ya? Ruwet to. Mulane aja geman, iki kiai pinter temen-temen aja geman. Sing biasa wae ana syariate sithik-sithik. Sing gamane ana santri pacaran tersinggung, ana santri nakal tersinggung, sing ana rasane lha donya ana napa? Jadi nak guru kula nu urusan ilmu semi hakikat. Mon nggih. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka napa? Betapa ndak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini ndak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan terus sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lah, kemudian sekarang sama tak tanya, misalnya ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wa mamati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, "Ya Bilal," ketika murid-muridnya nangis mergawe mati. Ya, Bilal ge seneng ae. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hizbah. Lah, nak mati malah seneng kok ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing menembus ilmu hakikat. Paham ya? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatil wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Hallaj. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke, Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh. Karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal nopo? Syariat. Nggih, kula bolak-balik, contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuang. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuang. Tapi kita tidak bisa bayangkan pisang dari awal tanpa nopo? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ra sido dadi nopo? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini. Mulane penting ngaji wali-wali syariat sing pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Jadi jenengan diomongi ngono ibu ngakak-ngakak. Dari Pangeran wis pirsa. Kowe nek klambi Pangeran ora temtu ora ya ora usah klambenan. Wong ora ono gunane. Kalau yang paling penting ku nazarullah, kenapa kowe klambenan barang? Wong kowe klambenan ora, Pangeran tetep pirsa. Nyatane Siti Jenar nak mulang nggih coba klambenan lah intine napa? Intinya ada nabi Sunan Bonang. Nah, kowe percaya kabeh nazarullah, ora usah napa? Klambenan. Tetapi teori ra usah klambenan iki dinggo tenan. Mulane nek pas do wiridan aliran sesat, ciri utama ya ra klambenan tenan. Lah, ruwet to. Lho, iki tenan iki cerita, iki pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat, kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Lah, terus kita-kita ini ya, kita-kita ini kan orang syariat. Memang kelemahan wong syariat itu ada kok sampean-sampean siji mesti ra keramat. Modele ora di dhuwit ya bingung. Ruwet. Urip wong syariat itu napa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhnya menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya itu memang jelas. Mulane kiai-kiai fikih nak ketemu kiai-kiai sing setengah jazah wedi, mergo iso nebak atine. Ngene meriang ngono. Sing kiai ora tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sungguh dino salat pas waktu kok ora tau keramat. Wong ape bual tang tanggane iku keramat apane? Sing kono ngowar ngawur sowan pirang. Meriang mulai wong syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman dadi wong syariat sing ngene iku bahaya. Nah, kula mboten ngarah. Sampai jadi wong syariat sing ora keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agama. Kalau sering ketemu kiai-kiai sing terkenal keramat, terkenal suwe, terkenal keramat di juwaduk tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kula wani, nah, tantang aku tetep ra wani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten simahum fi wujuhihim min atsaris sujud. Cara pandangnya mesti sama. Lalu kalau nanti ketemu murid, ya artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca dia dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Ini ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu. Ketemu pertama ya. Jenengan Gus Baha, tapi zaman roh jenengku tetep ora tak arani muka sapa. Nggih biasa mawon. Kula ora usah kenal jenengan nggih kenal. Dadi nggih kula nggih biasa mawon. Lah niku pernah ngajari ajaran. Lah ya Gus, Gus ning donya tak enteni mung turu-turu ngenteni mati ngono Gus, Gus kok repot. Jawaban kula terus enak. Sampeyan jare wong hakikat kok ngenteni mati barang. Ya mati yo saiki iku. Ora usah ngenteni saiki padha-padha wis napa? Wis mati. Ya saiki padha-padha wis urip. Wis padha kabeh. Nah, cara ilmu hakikat kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Kalau baleni malih, logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Nggih. Ketika roh ngalami yang kita alami, dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut innalillahi wa inna ilaihi. Lah jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat nggak ada gunanya sama sekali total. Hilang ditelan tanah. Lah kalau begitu jasad ini nak mbok agul-agulan, Gusti bathuk kula tak nggo sujud tangan kula ndi buktine tangan wis ora ana. Bathuk wis ora. Mulane dari Siti Jenar, hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu. Malah ra sopan terus. Mulane Sunan Kalijaga semangat kon mateni mergo tambah omongane glodro ndi. Tapi yang nggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad ya bi iradatillah wa bi masyiatillah. Wujudnya roh ya bi wujudi bi masyiatillah wa iradatillah. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu mengingkari kehendak meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama saya itu pasti khayal. Lah Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Sehingga dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya nggak perlu khayal jasad kita sing senajan ora ana gunane ini. Tetep piye wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita terima. Ini sebagai bentuk penerimaan kita pada masyiatil. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas masyiatil. Meskipun ada teori-teori roh yang lebih valid. Lebih valid misalnya begini. Kanjeng Nabi itu suatu saat ininya terputus karena perang Uhud. Itu Kanjeng Nabi dia dolanan drijine ini. Napa cara niki napa jari jemarine Nabi putus. Iki dolanan. Jadi Nabi sendiri kadang sering ngajarkan ilmu hakikat. Hal laki illa usbun udmiyat wa fi sabilillahi ma laqitu. Kowe iku ora trimo fisik, bentuk fisik jari jemari sing ditebir berdarah. Tapi nak kowe iku wis fisabilillah ayo wis balik ning habitatem. Sehingga kenapa para sahabat itu ketika dicincang, ketika putus tangannya, putus kakinya, sahabat yang usul ke ilmu hakikat itu malah senang. Karena jasad kita ini kan ila sabilillah, menuju jalan Tuhan. Sekali dia sudah terluka fisabilillah itu sudah menemukan formatnya. Cara teori Cina sudah menemukan formasinya. Paham gitu? Ora kok malah ngeluh itu berarti goblok nek ngeluh, paham no? Paham ini apa? Jadi, makanya Nabi ngendikan ya itu sudah ketemu formatnya. Ketika rohnya para syuhada nanti kembali ke Tuhan, ya ketemu formatnya lagi. Itu disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat. Dia tidak mati sesuai formasi awal, yaitu roh kembali ke Tuhan dan jasad ikut mengawal. Nah itu Nabi kadang ya pakai ilmu hakikat-hakikat begitu. Mulane kula bolak-balik matur, kula niku nggih mulai umur 20 tahun napa pinten, kula niku asline nggih gadah penyakit dan ekstrim penyakit saya. Sampai saat ini kula nak ngobatno ndak lebih 50% nggih karena saya tetap berpikir. Misalnya cara syariat kan berobat, tapi cara hakikat apa betul keberadaan saya di alam ini penting? Sehingga aku kepengen urip tak bela-belani ngantek entek atusan juta. Jangan-jangan penting mati iku timbang uripku. Lah nek ngono lha apa tak bela-belani entek atusan juta. Jadi misalnya kita berobat ya mau ya dari Nabi ini, Nabi kan berobat ya berobat. Pokoknya kita Islam aja mau geruduk kadang orang paham. Sekali kamu mengamati dengan sisi hakikat. Loh, coba sekarang sampean pikir, coba sekarang nggak pakai logika hakikat, pakai logika syariat saja. Saya ini misalnya asetnya 10 juta, misalnya, ya, saya punya aset 10 juta. Tapi misalnya aku rugen awan atau di pengaruh di masa depan sama kayak kulo kan sawangannya secara teori di masa. Misalnya kulo rugen, artinya kere duwe duit 10 juta aset. Tujuan saya sembuh kan supaya aku iso sembuh sehat, engko iso kerja untuk anak. Tapi karena saya sakit nanti operasi entek 10 juta. Operasi entek 10 juta. Wong aku urip ae ra mesti iso marisi anak. Apa meneh nek duit 10 juta tak ada nggo berobat, malah jelas ra iso marisi. Lah nak ngono penting matiku ya timbang 10 juta. Karuan iso diwaris langsung. Sementara anak aku mari dibiayai 10 juta, rong mesti mari 10 juta mesti entek. Artinya tidak ada jaminan kalau berobat itu secara visi ke depan lebih baik. Soalnya malah ngentekno donya nggak jelas akibat positifnya. Misalnya tetap lumpuh, duit entek. Teori loh, Bapak, artinya apa? Teori hakikat tetap lebih benar bahwa hidup itu tidak ada artinya, semua itu tidak ada artinya. Berobat apa enggak berobat semuanya tidak ada artinya. Teori loh gini, gini. Sehingga kalau kita tengah-tengah aja tengah-tengah, kados kula misalnya loro gitu berobat. Gusti, separuh kula nglakoni syariat, tapi sebagai kula ulama hakikat separuh kula lakoni napa? Jadi kula tetep mboten ngarah obat 100%. Tapi orang ngarah ora berobat, wong kula tiyang napa? Syariat. Tapi memang faktanya itu begitu. Cara Kanjeng Nabi, kadang Kanjeng Nabi berobat. Kadang Kanjeng Nabi wis nikine tercincang gede guyonan. وهل لك إلا أصبع أدميت. Kowe ora mbok driji sing gak melok-melok. Nah, bukti bahwa jasad ini begitu tidak penting. Kayak Sayyid Hamzah. Malah Sayyid Hamzah nganggep Wahsyi bentone ra karuan. Kalau teori Siti Jenar itu benar, teori Jalaluddin Rumi benar, benar teorinya ya, ora kok ora salate lho, maksudnya kok manut ora salate. Benar cara analisis roh. Ketika Sayyid Hamzah dinyatakan mati oleh manusia, oleh hukum manusia dinyatakan mati karena dia sudah tidak bergerak. Dalam teori hakikat kan rohnya Sayyid Hamzah sudah في خواصر طيور خضر. Rohnya sudah diambil Tuhan, tidak mati. Paham ya? Ketika rohnya Sayyid Hamzah sudah diambil, jasad ini sudah tidak punya rasa. Sekarang secara syariat kasat mata kita tahu, wong jasad nak diinfus, saya di sayat-sayat dioperasi ora kroso. Apa meneh saiki ruhe wis terpisah. Lah ya jasad itu cek gampange, di napa dioperasi dibius saja terus tidak kerasa. Apalagi rohnya sudah diambil. Nah, saya bayangkan, ketika Sayyid Wahsi, Sayyid Hamzah itu sudah di atas, ini kira-kira dulu Wahsi wong bentuk. Lho, wong kok baca gabus. Ketika jasad benar-benar tidak penting, kemudian jasadnya Sayyid Hamzah kan dicincang oleh Wahsi. Ketika rohnya sudah diambil kan Hamzah tidak merasakan. Berarti Sayyid Hamzah guyu-guyu Wahsi. Wahsi cek bentuk nih gabus dicincang. Paham gitu? Lho, ini tenang. Artinya ketika pandangan manusia iba kepada Sayyid Hamzah karena dicincang, dimutilasi oleh Wahsi. Wahsi tidak ngalami Pak Sinter, Sayyid Hamzah tidak ngalami apa-apa karena rohnya sudah bersama Tuhan. Dan iso wae Sayyid Hamzah malah guyu-guyu Wahsi. Cek gobloke. Gabus kok dicincang. Lah nak ngono rak mirip, makanya nggih. Dalam hal ini itu dalam teori roh itu sebetulnya Siti Jenar tidak sesat dalam teori roh. Tapi jangan katakan itu penemuannya Siti Jenar. Siti Jenar itu terlambat. Sebelum itu ada Husain Al-Hallaj, sebelum itu ada Jalaluddin Rumi, sebelum itu juga ada sahabat, ada nabi. Cuma cara aplikasinya Siti Jenar melenceng. Jadi jangan katakan nggak usah kampus-kampus. Itu pendapat Siti Jenar itu malah goblok meneng. Siti Jenar itu sanut, paham? Ini maksud apa? Wis anut. Nah, teori yang sama terjadi pada Yesus Kristus. Ketika Yesus misalnya secara lahir dicincang, dimutilasi, diapakan oleh orang Yahudi. Sebetulnya rohnya dia sudah bersama Tuhan, kembali ke Tuhan Bapa, nah cara Kristen. Nah cara Islam ya balik ning Pangeran. Andaikan itu iya, itu ya tidak ada masalah karena hakikatnya dia tidak dicincang, tidak dibunuh. Andaikan iya, tentu menurut Islam yang dibunuh Yudas atau siapa itu yang masuk piala. Tapi sama sebetulnya teorinya sama. Kalaupun iya tidak ada masalah. Oke, kalau misalnya Nabi Isa karena ada kontroversi menyangkut dia atau Yudas. Sekarang yang Zakaria dan ya. Zakaria Yahya itu dicincang betul oleh orang Yahudi, matinya dimutilasi. Tapi dia tidak apa-apa. Karena ketika beliau dicincang, rohnya sudah diambil. Ini rumah tenan kan. Ben kira rodok kendel mati, paham kan ya. Jadi maksudnya ini kula ajari nak mati itu gak problem. Ya niki kalau urip urip ya mati tetep. Nah, ini biar sampean paham ya. Kaitan la ilaha illallah ini nanti semuanya sama kaitan sama apa? La ilaha illallah. Ini nanti ujungnya sama dengan la ilaha illallah. Begitu juga seterusnya. Misalnya Yahya kalian sinten? Zakaria. Ketika Tuhan ditanya, jadi tenggene alam malakut Pangeran ditakok, "Ya ya Allah, Yahya dan Zakaria itu kan hamba pilihan Engkau. Ketika dicincang kok jenengan biarkan? Endi Yahya Zakaria dicincang?" "Aku iku ora goblok," dari Pangeran. "Sedurunge dekne dicincang jasade, ruhe tak jupuk. Dadi dekne ora krasa blas." Begitu juga yang tafsir-tafsir, sampean lihat wa Maryama. Sayyidah Maryam yang istrinya Fir'aun. Itu kan dia iman sama Nabi Musa, Asia, ya, Asia imro'ati napa? Fir'aun. Asia imro'ati Fir'aun, ya. Itu kan dihukum oleh Fir'aun. Ketika mau ditumpahi napa? Batu besar. Iku Allah ketika di Pangeran, "Ya malaikat maut, cepat ambil rohnya sebelum dihunjami batu besar." Terus rohnya diambil. Sebab itu dalam hukum Tuhan, Tuhan itu tidak merasa bahwa Tuhan membiarkan Asia, membiarkan Hamzah, membiarkan Yahya, membiarkan Zakaria. Dalam hukum Tuhan semua orang ini roh-roh terhormat. Akhirnya nak nganggo teori iki sing nyincang malah goblok, wong gabus kok mbok cincang ngono. Dadi nak nganggo teori iki malah berbalik, sing goblok sing nyincang. Paham ya? Yo ora kok sesuai, sampean kiaskan saja. Wong dibius wae disayat-sayat gak kroso. Kaya apa nak ruhe bener-bener wis tercabut terpisah. Rasane ning ndi? Ini sing disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah napa? Lah, kemudian roh ini kemana? Nah, roh itu sudah menyatu dengan kalimat tauhid. Mesti roh itu bersaksi la ilaha illallah. Itu sing disebut ning alam roh ketika Allah tanya alastu birabbikum, mesti qalu bala. Mesti mereka jawabnya apa? Bala. Karena alam roh tentu lebih mudah bersaksi akan keberhadiran dan keeksistensi Tuhan Allah Subhanahu wa Taala. Paham ya, ini sama penting. Nah, ketika kalimat tauhid sudah menyatu kayak begini, itu mesti kalimat tauhid sing mesti langsung untuk swarga. Itu dimaksud Nabi mustaiqinan biha qalbu mukhlison biha qalbu. Hati itu kolbu kan nggak bisa kamu artikan jantung atau liver kayak teori modern sekarang, misalnya kolbun itu apa? Jadi kiai kolbun itu jantung. Nah, ngono beda mek liver. Lah, nek liver apa kabidun? Iku akal-akalan aja padha ora paham. Bahasa kolbun, fikrun, aklun itu sesuatu yang misteri. Lah, roh ini kemudian dengan kalimat tauhid sudah menyatu, disebut mukhlison biha kalbu. Ada tingkat kemurnian hubungan roh dengan kalimat tauhid. Lah, kalau begitu pasti dakhala jannah. Karena tidak mungkin kalimat tauhid kok di neraka. Di neraka. Lah, ini ngomong masalah-masalah hakikat. Wong sing gak tahu petualangan hakikat, momene sing sering bingung bakas duit, bayar kredit, utang jatuh tempo. Ora usah melok mikir, utek wis entek go mikir duit. Sing mahasiswa sok mikir men pacaran. Sing santri-santri sok mikir hakikat tapi mbek utang, mbek kredit. Mulane anut kula mawon, kula ora pati bingung urusan donya, rada original lah. Kaya kula barang rada original. Hanya tingkat tingkat i'rabnya dari dunia sudah bagus, maksudnya pun mboten parah. Wong kula jare wong dipengaruhi ora roh. Jare wong kula ngalim ora roh, wis mati rasa. Jadi paham kula logika niku napa? Sebab itu ngendikane Pangeran kullu syai'in halikun illa wajah. Lah, selain roh itu syai'. Sementara roh sendiri oleh bahasa Tuhan tidak pernah dikatakan syai'. Ini disebut kulir ruhu min amri rabbi. Makanya Imam Ghazali ngendikan sangat bodoh orang menyamakan roh dengan roh. Roh itu tidak khalqu tapi amru. Dan dalam tradisi Tuhan khalqu dengan amru itu beda. Jadi tenggene juz 8 disebut ala lahul khalqu wal amru. Jadi khalqu itu jasad, amru roh. Ala ini ngolahu tetap tadi Allah al khalqu tawi khalqu penciptaan dan itu terkait jasad, wal amru roh, karena kulir ruhu tidak min khalqi rabbi tapi min amri. Kalau sudah amru itu manusia siapapun tidak bisa memahami yang namanya apa? Amru. Mulane kula nate ditangkleti. Mulane kula niku syukur, bae kula ulama sing rodok ngawur lah, wae kula mantep disayang Kanjeng Nabi. Mergo sing paham Kanjeng Nabi zaman akhir termasuk kula, jelas termasuk kula. Kula tak angen-angen. Kula kan sering maca Abu Yazid Al-Bustami ketika petualangan ning alam malakut, ning langit dolanan. Tak angen-angen iku yo, pancen nek ning alam roh mungkin sedanten. Kados Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, nganti ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, memang nggak ada masalah. Kalau alam roh sekarang pun siapa saja yang mukasyafah bisa ketemu Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi. Karena alam roh tidak ada batas, tidak ada batas waktu, tidak ada batas apa-apa. Sudah melintasi ruang dan waktu. Alam fisik sing ruwet. Engko ruhen mlebu jendela wis ora iso, alam fisik ku gampang, kalau bor wis ora iso. Paham ya? Tapi alam roh itu mau melintasi batas ruang dan ya itu ada penyair dari India. Dia iman mbek Nabi Muhammad, perkara ini sederhana. Nabi Idris yo nabi, tapi rumangsaku wong egois. Mergo teng cerita-cerita kan Nabi Idris itu kepengen roh swarga. Bareng mbek Pangeran didono neraka, ampun-ampun dono swarga. Perjanjian mbek Pangeran iki cerita lho teng kitab-kitab kuno. Syaratnya sitok, Idris, kowe kudu janji gelem mulih. Wong iki dolanan wisata. Nggih, Gusti. Wah, jenenge wisata nggih mulih to, Gusti. Lah iya, kowe ora wayahe. Mlebu swarga sing mestine kowe sampeyan mati terus mlebu swarga. Iki wisata tak didono tok, tapi kowe kudu tetep mulih ya. Nggih. Walhasil ana cerita dan Nabi Idris ngakali Pangeran, sandale ditinggal sitok. Ya, dadi malah nak kiai politik bodoh niku ya biasa. Wong Nabi ta bodoh di Pangeran. Lha iki cerita wonten kitab e maksudnya. Dia takon ana sok ta ora, gak ada mikir ngono, men mikir donya, ada mikir ngono barang engkek maksudnya. Walhasil akhirnya barang wis ditokno. Terus cek plengakan. Sandal kula kare iki. Bareng wis mlebu ya nang jupuk. Dijupuk, digoleki kanthi saiki ora ketemu. Mulane Nabi itu nganti saiki ning swarga. Mergo perjanjiane goleki sandal jupuk swarga apa ora ketemu. Ora ketemu. Nate pireng to. Mulane Nabi sing ning swarga sinten? Nabi itu. Wis goleki sandal. Wah, beda terkenal. Yo ono cerita ngene kok. Mulane wong sufi sangka India, Nabi Idris urung nabi, nabi tenan ya Nabi Muhammad. Tak angen-angen paling bener Nabi Muhammad, ora krana kula umate, tak angen-angen Mas. Kula lho umpama kula bayangno kula. Misale kula takoki malaikat Jibril, "Hak gak kepen mlaku-mlaku?" Tembuti Jibril. Yo mlaku-mlaku ning langit misal. Terus kula misale ning langit, karena ngerti alam ajaibul malakut, misalnya ning langit non pemandangan indah, no Zabarjat, Faghsahama, Usah, istilahnya, pokoknya semuanya indah. Ya semuanya indah kan gara-gara aku biasa roh Ruhin, roh Mustafa, roh wong ra jelas-jelas iki. Kemudian ning kono wonge ganteng-ganteng sing wedok widadari ayu-ayu, tentu aku nganggep ning kono lebih indah tapi dari sekarang. Tapi nak diwalik nganggo teori iradatullah. Wong ning kene ganteng-ganteng, do maca tasbih wajar raine semua orang wajar, nang jenenge ra bingung. Nang donya iku wong do bingung, ya ora duwe dhuwit, kadang sungguh ya antik juga ciptaane. Artinya umpama posisiku ning gone alam langit, mlaku-mlaku ning bumi ya seneng, mergo dianggep mlaku. Mulane Nabi Muhammad ketika ning alam malakut ditakoki, kowe roh ajaibi mulki, kowe roh aja. Aku roh terus, zaman ning bumi ya roh, zaman ning langit. Karena misalnya malaikat penghuni langit, iku dianggap prestasi nek mlaku-mlaku roh kowe-kowe iki. Artinya bagi mereka sing darani mlaku-mlaku roh alam malakut ya roh kowe-kowe ngene iki ning alam do. Padha bagi wong sing ning donya sing darani mlaku-mlaku ning alam. Tapi kesimpulannya akan sama. Engko kowe delok alam malakut ya ape kagum Allahu Akbar subhanallah. Kowe delok alam bumi dengan segala variasinya juga akan kagum Allahu Akbar subhanallah. Sehingga Nabi Muhammad tenang ae ning alam malakut ya dekne tetep iso Allahu Akbar subhanallah. Ning bumi ya iso Allahu Akbar subhanallah. Mun Pengeran iku gawe, kowe pancen anta abdi hakon. Mak kowe pancen nabiku tenan, jos tenan iki. Ora gampang eling Pengeran pas ora rugen. Enggak gampang bisa mengkagumi ciptaan Allah yang dengan bentuk yang tidak jelas-jelas begini, paham ya? Dan itu Nabi Muhammad tetap bisa, dan itu luar biasa. Paham ya? Umumnya wong kagum ngenteni halal yang besar. Nabi Muhammad boten, sama semua. Wah itu sing dimaksud mulane dari hikam kaifa atadilu bisain inni arwaha fi kulli syai'in. Bagaimana saya anti sesuatu, wong saya melihat Allah di semua sesuatu. ما رأيت شيئا إلا ورأيت الله قبله. Saya tidak pernah melihat sesuatu yang wujud kecuali melihat Allah dulu. Jadi misalnya aku roh Mustafa, cara sing aran hikam. Lho, Allah gawe Mustafa, roh Ruhin, Allah gawe Ruhin. Roh Kiai Fuad, Allah gawe Kiai Fuad. Yang dikagumi itu Tuhan. Lah, bentuk kagumannya sama. Misalnya sekarang begini. Pak SBY itu kalau senyum atau siapa yang ketua Demokrat senyum, itu cek wajar. Wong duwe duit, duwe jabatan, iso senyum wajar. Tapi ini aneh sekali, orang nggak punya apa-apa kok bisa senyum. Jadi tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham ya? Paham ya? Tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham? Dan itu tetap iso Allahu Akbar. Subhanallah. Malah aku niru Nabi Muhammad. Roh kowe iso Allahu Akbar, roh sapa iso Allah. Dan itu butuh orang yang tauhidnya tingkat tinggi dan banyak baca ya. Kan kula umpama, wah, mulane kula nu seneng model Abu Yazid Al Bustami, model ditakoki Pangeran, "Ya Yazid, kowe weruh swarga sampun, roh neraka sampun. Kowe gawok seneng." "Nggih seneng, mergo niku ciptaane jenengan." "Neraka panas, Abu Yazid." "Nggih panas, wong jenengan damel panas." "Swarga apik?" "Nggih, jenengan gaya." Ya ngono. Lah, maksud piye? Nggih pokoke tetep sing penting jenengan. Liyane iku duwe sifat kabeh mergo jenengan gak. Ya teng donya nggih ngoten. Mulane Abu Yazid terus balik ning donya nggih tenang mau. Mulane Kanjeng Nabi itu seorang nabi sing tenang ning donya ya tenang ning akhirat. Mergo dekne له الحمد في الأولى والآخرة. Beliau sudah bersaksi betul kalau Allah له الحمد في الأولى والآخرة. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. Makanya Nabi mengajari dengan cara syariat, misalnya kita bangun tidur. Bangun tidur, kata Nabi, kita diajarkan أصبحنا وأصبح الملك لله. Gusti, kula tangi turu. Ujung-ujungnya ini kerajaannya jenengan. Kula sakniki turu, Gusti, turu nggih termasuk ayate kekuasaane napa? Jenengan. Mulane dari Kanjeng Nabi أمسينا وأمسى الملك لله وأصبحنا وأصبح الملك لله. Jadi Kanjeng Nabi esuk nyekseni Pangeran, sore nyekseni Pangeran, roh Jibril nyekseni kekuasaane Pangeran, roh Ruhin nyekseni kekuasaane Pangeran. Sehingga dia ini ora perlu kehilangan sandal kok Nabi Id. Ora perlu bodoni pengen. Kitab-kitab kenapa Nabi Idris rong mulai. Mergo sandal ditinggal, bareng digolek ora ketemu. Ya kok ono cerita ngono. Mulane, jare sapa fiksi ilmiah novel luwih canggih. Wong kuno-kuno nak gawe fiksi kelas tok swarga gak alam-alam. Luwih seru, petualangan lho napa? Ora trimo nenek sihir. Paham ya? Lah, kalau kalimat tauhid sudah menyatu kayak Zakaria, kayak sinten, Abu Yazid Al Bustami itu mesti دخل. Dan perlu kamu catat, pertanyaan Abu Dzar itu pertanyaan bodoh وإن زنى وإن سرق. Orang yang belajar ilmu hakikat tentu janggal dengan pertanyaan Abu Dzar. Piye Abu Dzar pinter Kanjeng Nabi? Maksudnya ngeten gitu. Wong sing nglafadzno لا إله إلا الله دخل الجنة. Senajan to dekne zina, senajan to dekne nyolong. Orang yang memahami ilmu hakikat tentu janggal bagaimana orang yang melafadzkan لا إله إلا الله kemudian dia berzina. Ciri utama orang nyebut Allah إذا ذكر الله وجلت. Kalau وجلت قلوبهم mau mengkeret ora iso zina, paham? Paham nggih? Mulane Abu Dzar iku goblok, paham nggih? Paham nggih? Dadi ra cara mulane kula nerangno telung fase, paham nggih? Berarti kowe orang mukmin sing ذكر وجلت wong ذكر wong kok iso zi? Wong mengkeret ora iso napa? Zina, paham nggih? Mulane nek ngaji kowe bejo ketemu ulama kula, bejo kudu syukur. Mboten iki tenan, kudu syukur. Artinya ada kitabnya, terus ada analisisnya, terus ada marojeknya. Terus orisinil. Artinya orisinil itu kalau kan si apal Quran hadis. Artinya ya waras artinya itu. Mboten iki tenan, mboten iki تحدث بالنعمة. Paham ya? Tapi piye wae nak إذا ذكر وجلت قلوب. Muni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك ونسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. نسألك يا الله ونستعين بك يا الله ونطلبك يا الله بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Anna risanahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan sallallahu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allahumma lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu ya Allah hatta radita ya Allah. Lakal hamdu bis samawati wa bil ardi wa mimma syi'ta min syai'in ba'd. Allahumma ya Allah a'inna ya Allah li umuri dunyana wa dinina wa a'inna ya walil umuri kulliha ya Allah. Anta ya Allah askantana fi hadid dar ya Allah. Fa kunta ya Allah qad aqsatana ilaika ya Allah. Faqdirna ya wa waqadirna minal abidina laka wa minal musyahidina li ayatika ya wal mukirrina bi ubudiyatina ya Allah. Uluhiyatan minka wa satwatan minka wa jabarutan minka. Hatta la nara wa la nasma'a wa la nastalizza illa bika ya Allahu ya Haqqu ya Samad. Allahumma farijal hamdi wa kashifal ghammi mujib da'watil muqarrin. Anta tarhamuna rahmanad dunya wal akhirati farhamna rahmatan tughnina biha amman siwak rahmatan tughnina biha ar-rahmati man siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.